topik. Wong zamanku kekatonan, tambah tua tambah demen. Dalan, dalan, Ibu Nur yang punya wedding mangga. Eh, Ibu Windy-nya ada ini Ibu Windy. Pak Iding tenu ya. Dodok centul dheweke ngenteni liwate kakang wong zamanku kekatonan tambah lawas tambah demen. Hey, Ibu Nur, Pak Hajar. Lamun keleleng ning pangku
semakin kencang. Dadah.